Awet kok sekar mosok bantre pol. Nah, jadi aku mang ning sekar bos karo Dika sama ya. Ini Mas Anggun nih. Oh ini. Wah. Loh. Aku ngeter cukuran Dika ning sekar wi tapi tutup. Ayo klengker iki arep bongko wis lah. Oh. Iya, bibite bos. Iki 250 Jon. Iki 250. 250. Jadi dikunjuli. Oh iya. Total 520. 520. Oke. Ono bos, jadi iki aku. Ini sing mati ukur. Heeh. Lala, maksud. Ku ngene. Iki Pak apa ya? Milano. Nah oke bos, jadi kita sudah selesai menabur bibit ikan. Muga-muga ya Mati sitok, Bos. omonganmu. Ngomongin Dika lho, kok iso mati lho. Kayak kenceng. Kenceng ya? Kenceng. Tapi yang muga-muga mati. Iya. Omonganmu. Dika bajingan lho. Apa ini kayak? Alat tulis iki pokok ya skill jar intine sampai di yang mengaring sama yang ngubat. Tulis dik no, kita ajar di tempat baru kita polisikan. Ya lho, kata-katamu aku seneng tapi nek Tapi sementara mana tulisannya Jon belum dilarang memancing. Yang dapat kecil lepaskan lagi. Wit biyen kata-kata wit biyen. Tapi iya ngono nggon tengah ngrene sing cilik langsung dilepas. Ya, kuwi masuk kuwi. Pas apa? Cah cilik-cilik direntai dolan. Ya ngono iki kudune kowe anu Dik, kowe. Kira jelas manggon. Heeh. Masih cilik ya. Ngerti mestinya manggon. Kudune kowe melu ngono iki kowe antisipasi ya nek misal oleh gedhi ya kowe engko langsung di Solo aja terus. Heeh. Cilik gedhe. Iya ya dikawin nek olehno. Iya, wis amene ket nggo apa diserbayang. Payek gurih. Iya. Oleh sitok kowe. Oleh sitok nek dikawin digo mulih. Oleh sitok kudu dicoleh nggon. Kali. Ya nek sitok sakmene ya ora apa-apa go mulih. Ya ora tolong nyari munggah wis gak apa-apa. Oh iya. Kenapa? Jadi kingga aku anggun sing golekno, aku tinggal nunggu kene. Kale BT piro? 500. 520. 520. Alhamdulillah kene sing mati stok enggak ya? Kene. Ya nek kelengar tapi kan kandur-kandur tak mati to. Tapi ya gak mati. Itulah dioncet nang kono iwak. Tapi kingga bingung ngarep. Ngguri kecek-kecek. Oh aman. Aku nek ngenteni caca terus gak dadi Jon maning wis tak budel karo kocel. Ya soalnya sing kene kan takon, "Sok kapan toh bibite?" Aku ya wedi nggun soalnya nggodho sakmono lho nggun. Ya. Dite wong akeh kok wedine ya jaga-jaga. Ben delok vlog ya. Iya. Bener kok. Tapi Nyapa kan ada bikin. lho. Lah nggun apa toh? Ya delok vlogku ben lumayan. Iya. Maksudnya kan sing gak percaya kan kowe kan gak media to. Heeh. Jadi ben ro. Jadi susukan tambah motor kedua. kloter kedua. Tapi njaluke ngene nggun, nek kloter kedua njaluke wong kene wi ya dicampuri lah, engko tombro apa-apa. Ya engko tukang tombro to. Wah mancing jere umpane wi ben gak lumut, gak siji. Ganti-ganti. Ya ora apa-apa. Tombro terus bawale marahin ngentekno senar. Bawal apa wae njowo miwak lho paling gurnila karo tombro. Tak jenise kuwi gak ngerti iki. Mancing ondo. Kaya jago bal-balan aku lho. Ya tapi menang lho Spanyol. Lah jagomu Argentina no. Jago Argentina. Wis ngono, Jon, muga-muga odi ngunduh. Oke, ngono bos. Tapi tepak sampean tahun baru kena pancing kebakaran. Ya nek tahun baru ngono misal gak kena di pancing ya nyulik ora apa-apa nggun. Yo aja mancing kok. Iki senine mancing. Lho kan ngene. Umbah. Nek tahun baru nek misal kalau wayo jaring ora apa-apa 55 Malah gak ada digawe. Alah ora apa-apa kok. Tapi piye nek misal kan rencana kan kamu baru
Kampung baru gitu. Tahun baru. Tahun baru ya. Kampung baru. Ya, Tahun baru kan Ya, gue dipancingi lomba, gue seru-seruan aja nih vlog kan benar. Lomba tiba banjir gede piye? awake dhewe nang cepat-cepat golek posisi nganggo bos B. heeh. Kene banjir piye? Masa kok? Biasane ki banjir loh. Tapi masa kok ngono? Banjir ora teko kono to. Oga maksudnya lho wonge ki biasa nyabrang. Ya, Teko. teko apa? Wah, Dikasih teko. tunggu anu, gue pelampung. Ora teko. Gue pelampung loh. Alalah, kira tak pancing kita mau siapa nang Ini ngobrol. misal teko kaya pas yang banjir gede kudune enek waduk to. Nah, ndi ini kan aman. Ya aman. Nah, ngene posisi ini. Masa banjir itu kok ngono? Ora toh. Ora aman ini banjir. Soalnya dhuwur. Oh, maksudnya banjir kono toh? Tata gak sore ini ngono toh? Ya. Oh, iso tak ngelangi ya. Lah aja. Banjir metu kene saiki menak to. Tuh di kene iso. Iya. Yen udan-udanan ya angel loh. Jadi metu kene Priyono lho, Bu. Priyono sing lurus ini kan dhewe siji tok. Iki kok teko iki Entar kan tepak lewat lho. wis cot. Ya engko telepono. Engko VC teko kene tantene omah kene kan karo VC. Ngenani enak kali. Nek tahun baru itu lah kendalane ya kuwi banjir biasanya. Tapi orang kok tak suwuk kok. Aja banjir. Ora lah, iya. Setem Gun. Kuwi Iya. anu ya, rong setem. Wes setem ki transfermu ngene. Masa setem ngono ya. Oh digendreng iso ndek mengok. Apa kuwi? Lu senar neyeng kok ngene kok. Lho ora iso. Gede lah kuwi kita. Wis pokoke intine muga-muga ngunduk gede. Ya sama ini. Ora-orane tolong nyari wi dipake ra apa-apa. Nyeneng nih wong mancing. Maksudnya iki nek misal oleh gede mbiri mau mancing kan iso. Bengok-bengok iso pamer. Mancingnya seru. Serunya ngono. Mancingnya seru nyanyi. Gawe rene sapa ntar mancing wi? Nek mancing kagelan lah gak oleh hamet wae dinyeki. Tapi seru, serunya ning kono mancing. Ya iya tan rame kan Mas Ru to. Nyanyian sing seru nyanyi. Mancing malah ra iso. Kocar ke memblesane nyamplok kuping. Tapi 500 bibit lebih nih. 520. 520. Kalau minggu wis dadi gak karuan. Balebek mumbuh sak kelam ikut ngaduki. Pokok ora kena obat, ora kena jaring dadi, Pak. Biyen pira aku biyen ngeculi 150 karo jaring paling sekitar 150 300 sampai biyen. 100 bibit. Ini sedia akeh to ya. Iya. Seurung kena wis akeh. Saya nek wis gede-gede lima nyari nanti. Sesuk arep mancing aku. Tak gelek mau maneh golek tok. Ojo goleki omane, sing gede-gede ben mendok. Ben ramene. Kuwi sing nyari ya. Tapi mesti oleh lho mau mancing. Mesti lah. Ya seperang oleh ya. Seberang oleh. Ada lewat lho, lewat. Pancing wis gak oleh sama orang oleh. Lewat wi ya patang arena nih mesti oleh. Lah ya sapa sing ra ngolehi? Penuh perjuangan iki aku Jan. Ya dulu sak ngono bot e. Ya makane iki kan yo ngetes. Jadi enak konser iki. Mana dites. 5 menit. Ora tak go dhewe tak gonceng nggih kalek nggih malah melepas rata. Lah Dhewe ra nggon to. lebot ning kene to wisan kok. Nggon nek digode soalnya medane kayak ngono. Medane medan. Ulah pengen iki. Lho kok kan rasa ini lho. Ya cangkem mau engko. Soalnya apa to? Ikan selain awake dhewe nggih melestarikan Yo, kuwi kan ya pokoknya pemancing Jon kayak aku seneng mancing. Wingi di banyu ning ndi no mesti bayangno dane enak iwake. Mesti aku mesti ngono. Enak wis kabehnya nek wae. Aku ning kali ngarep aku kan mikir ngono ya. Dane yo ning enak iwake kabeh. Kuwi ki turutane waduk to. Ya tetep enak. Ngarep aku gak enak. Di baring ini gak iso. Enter wae. iya kan makane medun. Tapi nek munggah iso ora? Enggak ya iso. Mesti enter kok ngene. Selain kita menjaga kelestarian yo awake dhewe yo ben wong kene iki Kegiatan kegiatan kita mancing lho, seru-seruan. Kalau kegiatan yang menghasilkan to ngono. Oleh kan kena belawuh. nggih apa wae nyuda lho nggih nyuda. Ya aku nyuda budget. Budget. Jadi Cukup membantu. Aku seneng ngenan terus terang mancing ini. Ya aku hobian. enggak kan aku tentangnya sekar lho, sekar. Kuwi dikakan jere pengen cukup terus mbok bel bingkel. Wis syukur apa itu cek ngono iki. Alah mau digal. Ini jemput tapi ada. Digawe mandi cukuran, salam pisan cukuran iki. Enggak kan kuwi dibel anggun ternyata bibite teko. Ya semua wis ben ngono rasane. Alah malah kok ndandasan. Oke, wes
Sekarang tadi dulu nih. Dulu bos. Hah? Apa dah? Enggak ada apa. Berapa menit tapi? 8. Iya bos toh. Oke, jadi sekian vlog hari ini pokoknya gitu terus vlog berikutnya. Untuk vlog penebaran bibit ada di channel Anggun. Jadi Anggun Prabowo bos. Jangan tak edit dong. Gitu. Oke, mohon sekian dan terima kasih. Gini. Pasoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak telas.